Heboh men to perkara gelang iki. Emangnya kenapa sih dengan gelang Mazda? Beneran Mbak Tiwi nggak tahu? Kurang update iki. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Ije Mas Akbar. Untuk nelakan saya ya. Ije, Ya, monggo. salaman dulu. Atur sampean nuwun. Maturan Ya. nggih Mas ya. Oke, siap. Kowe iki, gelange wong itu. Mas api. Heeh. Baca-baca komentar neti aja yuk. Gelange salvo gelang di tangan Mazda Akbar dipakai lagi. Arep gawe narasi apa meneh? Gelang anyar padahal, tapi wis dicurigani tekan ngendi-ngendi. Salam waras. Lah apa hubungane gelang karo salam waras lho Mbak R? Apa gelang kuwi duwe cerita? Kek ketoke pean paham. Apa tau krungu hikayate gelang kuwi? Bisi ana kene ben aja mayah-mayah ae isuk-isuk. Postingan kalian kan nggak jauh-jauh bahas masa lalu. Aduh, fokus gelange aku gwedi. Gelang baru, gelange sing anyar, tapi kok jare gelange wong? Ki po gelang sing wis suwi nggak digawe? Gelangnya menggoda. Kuwi gelange dienggo dek waktu sama niken. Semoga bali meneh. Gelange wis dienggo.